Halo, assalamualaikum dulur. Kali ini kita persiapan konten, dan ini lagi di rumahnya Mas apa ini? Di rumahnya Mas Badrun. Ini lagi prepare teman-teman. Sopo iki? Ora incer, Cuk. Ora incer kuwi. Ora apa-apa. Wah, ketok opo nih? Orang-orang guyu. Mati, Mas. Lanjut Mas Badrun. Tak uret-uret sih aku. Ora ketok udah. Ora putih. Ya, gantian ya. Cara iki ngono piye? Piye? Podeng badom blu. Terus kades, Lur. Lah mosok sampean kok ora duwe dut? Ki Mbok De Parmi. Bode, salam-salam Bode. Ha, Bong. Assalamualaikum Bode. Assalamualaikum. Ya tak dhewe kok ora ndek duwe. Untune emas ngono kok ora ndek duwe. Untune wis emas to, Dik. Samono biyane kok. Ya Allah. Kali ini prepare Mas Jilim mau bikin pemeran Bode Parmi. Bode Parmi. Ya iki. Mas, piye Mas? Wis sarapan durung Mas? Urung. Urung, lesu Mas. Mas sudah. Ya timpet Mas. Kulino balsem. Ya iki sarapane Nah, iki muane iki waduh ra ketok, Druk. muane iki. Muane lho. Alam piye Mas. Lho. Astagfirullah. Iki wis ngono we. Iki wis ngene, Cuk. Wis ngoyo iki. Wis ngoyo iki. Cuk. Entek ta, Cuk iki. Bode Parmi, Sultane Kenongosari. Ya Allah, ya Allah. Ngene ya. Engko jebret-jebret. Iso ora to? Iya. Kamera. Iya. Mari wadam, ilang to lho. Wis pas, Bro. Wis masuk. Oke guys, jangan lupa ditonton ya videonya kalau udah jadi. Ini masih proses. Masih dalam proses pembuatan video. Ini Mas Jilim. Hai. Hai. Aduh. Kebentere Mas suarane. Ki wong. Bengak. Kucak to terus. Wis ana kono wae lem ngono kuwi. Wis ana kono wae. Yo kota. Aku maku sih. Garap kowe. Sing tenang. HP. Sok. Si yo wasi. Atom yo atom. Si. Iki anake sapa iki? Kowe. Le. Nah ini mereka susu jago. Sore kira musik rono, aku njukuk nek kok kene kunting isih kok kene ngono mbo. 22 juta sakmono kae kok kon iso mbayar konti to. Aku iki urip karo wong loronan mbek buku toko. Pengen mangan ndok ambek sego beras ae ngenteni BLT to.
Terus beda apa sih kowe? Yo ning Soko pesen geprek sak-saki.